Faisal ketuk apik sing penting ora menteleng-menteleng. Ya nggih. Jatahe ngoten niku. Ku karepe nek live TikTok ngono aku karepe munggah. Lah nggih pengen munggah. Ngono wis. Sabar ya Dan. Nggih. Sehat ya Le. Ya. Ya. Terus ngundak kisru. Aku nganteni Mriko sampun. Matur nuwun ya Dan kuwi mau tekan kene karo sapa? Pripun, Pak? Kuwi mau tekan kene karo sapa? Piyambakan. Ning ora ngapit ontel ta? Boten, saestu boten. Niki nderek bengah warga pundi niki, Bos? Alah, mau ya ngopo kuping. Karangasem wis ngono. Karangasem. Nah ya. Warga Karangasem semoga sehat selalu murah rezeki. Amin. Dan Pak sehat selalu rezekine kathah laris. Ya. Juga sampun monggo. Nuwun ya Le ya. Nggih. Aduh, nggih mung ora pati. Nuwun ya. Ayo mangga, nyuwun Mbak anu sisan Mbak Ani. Mbak Ani mangga. Nyuwun. Napa meleh, Pak? Tombo kangen. Iya. Tombo kangen nggih. Iya, mangga. Ya. Apa? Tali kotang. Tali kotang dijedet. Siki nggih remote. Walaupun dangu mboten anu le Pak. Lagu lama kok ya. Wis tombo kangen mawon. Ya mangga dados. Mangga. Sik. Alangkah apike. Nggih. Iki sing ngadeg ora mung sampean dhewe, Mbak. Kali cinten. Ribut yo ngadeg. Mbak Cynthia ngadeg. Mbak Cynthia. Terus Mbak Mufida ngadeg. Ya sama Dek Mufida juga. Ya mangga. Wah. Mangga Mbak Cynthia elok. Langsung nyekel galon. Ya enggak, weh. Weh.
Weh, sampean iki kulino seneng kene to, Mas Ribut. Mohon ping kalih niki. Oh, ndek wingi pas sing asta Mas Wawan niku nggih sampean. Oh, Kalih niki iya. nggih. Oh, kan Mbak Ani ya. Oh, Kalih berarti Ibu Yati. kan Bu Yati pesek. Oh, nggih. Tahun lalu kali Mas Wawan nggih. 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 Ya mangga nek ngono kuwi ya ora penak no sing gedhe ning tengah. Sing gedhe teng tengah. Ayo sing. Ayo. Oh, aku gede ya. Nah, gedhe teng tengah. Tak kira langsing ya nggih. Udah wong sak iburat yo ngono langsing. Pak, niki mau klambine gegeden. Alah, Wong niki mung ganjelan kok, Pak. oh, ganjelan napa? Bantal. Alah, ndelok. Ya aja. Kok ndelok ya ene ya engko nang mburi ae. Alah. Wakil Lai Taslim. Ayo. Oke, Tatas ya mangga. Mas sapa wis lali jariramu. Desa mono yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis samestine lali aku. Mas mumpung saiki ketemu. Jogetan tetembangan karo aku. Dadi tombo kangenku kangenmu. Kali nalika iku. Sepi rasane waktu iki dhewe. Lamun terus eling kancane. Jaman semono yen dolan rame-rame. Guyub rukun seneng atine. Selang alik-alian. Sakile kanggo tombo kangen iki. Rasa sakmimpi durung tutup rani. Rasa kangen wis bisa mari. Mas apa wis lali siramu. Desa mono yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis samestine lali aku. Mumpung saiki ketemu. Jogetan tetembangan karo aku. Dadi tombo kangenku kangenmu. Kali eling nalika iku. Sepi rasane waktu pinuju dhewe. Nang
Kimpi turun tutugani rasa kangen wis bisa mari rasa sakimpi turun bisa gani rasa kangen wis bisa mari. Oke, terima kasih Mbak Ani Blorong tuwin Mas Ribut lepati nyuwun pangapunten nggih nutupi lakon sik lakone mergane sih dawa Mas. Iya maka.